Budi sopo saiki? Budi ini jarene ya butuh lungo. Beo suwe kawa. Yo, kene Budi peluk biar tenang. Laris manis, jembar sekorone, lancar rezeki. Gabung lo gajate, amin. Wis, nang nabung, tak dongak nondang oleh jodoh. Terus kait bangun kafe lah. Ya Allah. Gak ini rabi sih Sam. Nek kafe ini kurung dadi. Alah, ngurai song rasa noai kok. Tinggal kafe bar. Yo lek misale awakmu wis kadung jatuh cinta, sak gurungi duwe kafe. Apa gak katene mbok rabi, koy? Bola sam. Ono banyu. Sam, ono banyu opo teh ta? Tak ada ngisi radiator, Sam. Oh. Sik, Sam. Oke, sun, Sam. Ya, Sam. Mas. Koyoke aku tahu aruh awakmu. Kenal dek ni mbak, koyo salah wong yo. Aku tinggal dek Brawa atas. Iya. Iya. Aku ancen lek njupuk Josu nang kono mbak. Lah kan bener. Gita. Jani. Eh.
Mbak. Kamu lagi. Sing aku gak ruh sapa jenenge. Aku yoga, Mbak. Gelem tak terno, Mbak. Yoga yo. Kamu ambil susu ndek ndi? Ono Mbak, dek peternakannya Pak Haji. Kamu yoga sing putrane almarhum Parbo itu bukan sih? Loh. Iya, Mbak. Ya. Awakmu eling anaknya Pak Haji ya? Aku Gita. Walah. Mbak geges ah. Wes suwe lho gak ono sing nyeluk aku geges. Soalnya sing tak ruwi Mbak geges. Dudu Mbak Gita. Iki berarti sampai nanti nirono Mbak. Lek nang kene wae apa? Ayo. Ayo. Nah. Ayo. Yuk gas. Gas. Lendek. Kok karena yoga? Yo iso, Pak. Loh, wis kenal dah? Nemu, Pak. Mau nang dalan. Halo, Bapak mau ke sekate mapak, Nduk. Lah kok Bapak ki lali ngisi bensin. Lah, Ibu ten pundi, Pak? Ono, nang jero lagi sari. Ya wis ning ngono, ayo sarapan sik. Ayo. Matur nuwun, Pak. Mangke mawon. Badhe teng kene ngrumiin. Apa pengen dibungkusno? Kok repotno? Lah iya, engko malah repotno. Ya wis, ayo dok, ayo sarapan sih. Mbak Jum. Nggih, Pak. Ibu digugah ya. Nggih, Pak. Monggo, suwun, Bu. Ternuhun, Bu. Iki lho yok tahune. Nggih, Bu, nggih. Ojo sungkan-sungkan. Iya, Bu. Yok. Mumpung Mbak Gita iki duwe waktu longgar. Yen awakmu kate belajar kanggo usahamu, gak popo lho. Gawe usaha kafe iki gak gampang, yok. Iya, Pak. Ben awak undang cepet nikah. Oh, yo wis kene, lek awakmu kate belajar. Gini, tangan. Iyalah, arek-arek zaman saiki. Ini kan katanya rabi kok ribet banget sih. Bapak nih sih karo ibu. Rabi ya, rabi aja. Iya toh, Bu. Bedo ndisik ya bedo saiki, Pak. Ya, waktu ibumu ndisik wis rabi karo bapak, memang bapak gak direken karo ibumu. Oh, tapi wis. Ya, suwe-suwe ya kepencot. Goro-goro ini digawekno puisi. Oh, wis, Pak. Isin. Saking senengi ibumu, ngantek di figura kayak lo. Ngantek mulu gede nih kayak di figura. Yen, awakmu ya apa, Nduk? Aku sih manut bapak karo ibu ae. Tumben, manut. Yo wes, ayo, nanti malam. Hati-hati, Yok. Halo, Yok. Iya, Mbak.
apa? Ono sing kate mbok takokno ah. Iki carane sudah apa ya? Cara meresapi sing bener iku ya apa ya, Mbak? Oh, alah. Lek iku aku gak eruh ya. Bapak sing paham. Iya sih. Wis, ono mana ya? Gak sih, Mbak. Semuanya, Mbak. Ya, padha-padha. Iya, takon meras susu sih. Cuk, arep meras susune sapa, koy? Sapi kok. Oh, karo Mas Jeko ya kok kaget iki lho. Barengan kon mang telepon sapa, koy? Eh? Lho, ngena, koy. Nggih, Pak. Ya, Mas Cuk. Ya apa sih diparani malah ngali. Eh, yuk. Tolong terkemasin nang gudang ya. Oh, nggih, Pak. Wah, pripun usaha pakanipun? Lancar? Alhamdulillah. Kulo niku kebantu sangat kalian kredit Jatim Mikro Bank Jatim niku lho, Pak. Alhamdulillah. Yes. Semakin maju usaha niki. Ya. Tapi usaha memang harus wani modal. Nggih. Ben cepet maju usaha niki. Malah niki kulo ajengi nambah produksi, Pak. Makanya saking mereka kulo ajengi teng kantor Bang Malih ngurus top up pindahkan kredit. Alhamdulillah. Ai omsete mesti. Alhamdulillah. Wah, nggih, Pak, kulo pareng nggih. Matur suwun. Nggih, matur suwun Pak Dewiran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Mas, engko nek mari pemeriksaan saka puskeswan ojo lali lho ya. Obat-obat lo kuai kan campuran pakane ya. Iya, Pak. Yo Mas Jeko diudek terus. Eh, tamu li Bapak wis teko nggih. Cek tak tinggal sik ya. Iya, Pak, monggo. Monggo, monggo. Monggo, Mas. Lakukan sesuatu. Boten Pak, boten, boten sias. Eh, ada hati yuk. Iya Pak. Hey, hoi, barangmu. Romantis re. Lewamu SMP, aku SD. Aku lah wes tua ya. Terus ya apa? Diterima? Enggak lah. Wong nembak yang gawe coklat. Budi kikis mana? Iya sih. Lek arek nembak yang gawe susu stroberi, pasti tak terima. Ya apa mbak? Apa ayo? Arek lanang senengane ngekei coklat nang arek wedok. Gak eru mbak. Mek melo-melo ae kan? Iya koyo e. Awakmu eruh kan? Romantis iki koyo apa? Gak mbak. Ngerti yok. Bayangno. Are saiki lek ngungkapno perasaane dudu gawe omong aku sayang kamu. Tapi diganti. Aku ngerteni kamu. Are wedo pasti langsung kroso. Gak ono utine nglakoni hubungan sing dirasakno malah apa ya? Legowo ambe aman. Masa are enggak ngerti. Lek aku seneng susu stroberi. Paling gak duwe-duwe, Mbak.
just a day. Coba sih tulisan apa kelebihan sampai kekurangan teko produkmu. Oke. Gak iso ngrasakno. Lah terus ya apa? Ya wis. Ya awalnya padha sambat, Mbak. Tapi aku terus golek ukuran rasa sing pas. Lewat alat ukur ngono. Sampai akhirnya pas. Yakin iku wis pas. Awak dhewe kudu yakin sih ambek bisnis yang akan kita jalanin. Terus katanya mbok produksi ndek di. Prosesnya yo apa ae. Butuh mesin ampe alat apa ae. Jarak dodolanmu koyo apa. Dan sejauh mana targetmu nanti. Ingat, bisnis iku soal mencari keuntungan. Nah, kalau udah saatnya kita ambil langkah pengajuan kredit ke bank. Gak usah kaget. Kredit iki gak semenakutkan sing mbok pikir no. Kamu cuma perlu meyakinkan ke pihak bank tentang alasan, tujuan, dan prospek penjualanmu ke depannya. Nanti mereka juga akan kasih akta perjanjiannya ke kamu. Dan untuk sekelas usahamu yang baru mulai, mereka juga nggak akan nuntut jaminan kok. Ngono iku langsung oleh Mbak. Sabar. Mereka akan analisa dan survei usahamu dulu. Permisi ya, Yop. Git. Tadi, awakmu yakin ambek produkmu? Yakin ambek ukuran rosok nih? Sing aku yakin, susu putihku jebleh. Awakmu kudu eruh. Apa sing mbok rasano iku padha karo sing dirasakno pelanggan? Ojo sampe moro-moro mereka pergi tanpa eruh alasane apa. Gak kabeh doyan susu putih yo. Loh, terus ya apa? Takokno. Apa sing katene dirasakno?